Iki ibu-ibu Waranggana wah jan 1 2 3 4 5 wah matur nuwun. Iki uga disepuyung karo Mbak Ayuku saka Somogawe iya. Mbak Dewi iya. Ya wis suwe banget ora petuk sing baku sehat. Iki diderekake kalih Kang Garwo napa mboten? Oh, kalih Mas Sopir iya. Bekti kala kunjuk Pak Bagi sampun rawuh. Matur nembah nuwun, matur nembah nuwun. Jan aku yo seneng banget anger ketekan piyai siji iki jan piyai sing ora tau duwe susah. Ha iya. Penuh canda dan tawa. Super ning cok ngeloni. Aku padha kali kula. Aku yo tukang ojek yo kelem cok kula. Ha iya. Nanjake Bubu Waranggana. Iki aku tak njaluk karo Mbak Ayuku dhisik. Mbak Ayuku sing saka Somogawe ning wis hijrah. Sampun hijrah wonten pundi, Mbak? Oh, pundi? Oh, wonten Gebukan. Ya kapan-kapan sowan mrono. Heeh. Dolan mrono iya. Gondol piro tak gondol tikus. Sami kali bojo kula nika. Yen ngasli wong mundi laning pun gondol lampor tekan getasan. Pun caos tetembangan, Mbak. Ora gondol piro kayak ngetuti gembili. Aduh iki siap-siap wetenge kram. Pun caos tetembangan kula mboten badhe mestani. Tetembangan ingkang panjenengan remeni menika mesti paling apik dhewe. Nggih, sugeng sonten Mas Petrus. Sugeng sonten Mbak Ayu. Nyuwun ngapunten Radi Randra. Mboten napa-napa. Wau kepalangan mriku wau wonten terop tiyang mantu. Nggih, terus Ping mergi wonten Jalan Sehat. Oh, wonten Jalan Sehat. Ting mriku wonten terop kula wau nggih. Keterak terop niku njur mubeng-mubeng mboten napa-napa ingkang baken sampun dumugi wonten ing panggung menika kanthi Bagaswara Slamet. Oh nggih. Pun caosi napa, Mbak? Nggih. Nggih, paringipun dang kuning nggih. Oh nggih, mawi bawa nggih. Alah, mbok mboten Kok ngarani sampun. Nggih, nggih. Super wani-wani karo Ndara wae. Aja padu lho. Menika nuwun sewu menika ugi dipun live streaming kalih Malik Ngawi official. Nggih. Di streaming tok. Ya ora apa-apa, ora ketang bindeng-bindeng ngene iki lak ya lowong. Mangga pun caosi podang kuning Mbak Dewi, mangga. Nadyan wujud temong paksi. Wah, ya karang bola-bali nek putra dalang iki lak ya wis. Wah. Karange putrane Mbah Man iki siji Mbak Sinta loro Mbak Dewi iki ya nek wah suarane ya becik-becik kabeh. Nggih, kados blek diseret. Mboten kok ya panjenengan kok. Mangga pun lajengaken. Kawitane ning Bronto. To. Halos manis nang samake. Halus manis nang semake ke. Re aduh. Sudah lama aku berkelana, enggak pakai celana. Loh,